tambah satu untuk Mas Bro, dia bela sini. Rasa cici ya? Heeh. Wis ngono ae sing nang-nang aja angel-angel. Engko nek angel-angel tak karakane batu intan ae ya. Ning kono ready kabeh. Lho, kandhane kompak munine ya berarti wis ku lino. Lulusan kono piye? Dek lagi entek sawah pitu jare, pitung ler. Ra iso dadi siji karo Dek Bella boneka, engko bari permintaan untuk pamer bojo, terus sabar, terus yang terakhir ada garam Cina. Kami masih ada 4 lagu. Ra iso dadi siji, pamer bojo, sabar, garam Cina. Anu ae men. Mudeng ya ngono kuwi ya. Ayo Dela diaturi ya, ra iso dadi siji monggo. Iki mbok jam piro? Lho mbah lanang kok malah nusul melok-melok iki apa mbah lanang? Lah ya Allah, ya Allah. Mbahe melok-melok dalem, Mbah. Kopi jahe, oke. Ayo men iki wis mbok garap ta urung kopi jahe. Wis bolak-balik dikon garap kopi jahe ngene iki lho sira. Kopi jahe iki laris, musim udan-udan iki laris. Kandhane min bojo min. Kopi jahe ndang dikon garap musim udan iki laris kopi jahene. Kok kumun aku. Ayo Bel. Oke. Cabeza
jare. Angger kowe gelem bayar 200 ya tak jak ngene-ngene pokok. Ben tak gelis gede kok iso. Bu niki nek pun jam 2 iki piye terus iki? Empun nggih. Empun tak lanjut. Gak masalah. Ayo. Ngene. Iki adikku Wiwit mau wis mulai tau ro. Wis mulai ketok ya. Aman berarti ya nek wis mulai. Pokoke sing bar njaluk wis mulai aman lolos. Permintaannya pamer bojo tak kayak setengah rek mawon nggih. Engko bar iki terus kopi jahe Mbah Kakung wis nyableng-nyableng nyawer 50.000 iku mango. Iku mau duweke nganu ndelik-ndelik kok Mbah Wedok iku dienggo nyawer iku. Ayo pamer bojo setengah rek mawon. Kok setengah rek? Setengah rek Pak. Sak rek. Ya mi ayo. Ayo mamerno bojone dhewe-dhewe sing ora duwe bojo mamerno. Soalnya iki sing nekane iki engko anu anyar buka dos dadi awak dhewe kudu sing siaga ing gati ya. Angger yok tok ada gelang sing. Iki diaturi pamer bojo separo terus engko bariku agek kopi jahe terakhir penutupan. Yuk. Lah iso. Putri mau ngene-ngene tok lho sapi loro. Tapi ya ora apa-apa ngancen nyenengke kanggo anak mantu, kanggo putrane ngono ya.
Ra masalah. Mula sing semangat dok. Dadi iki kita di sini kerja nyambut gawe sing dibayar tenagane. Nek mergawe ora semangat ya kacau. Yuk setunggal wonten permintaan utawa panyuwunan saking Mbah Kakung wonten kopi jahe Pak Yoga monggo kula aturi wungon nggih. Setunggal permintaan wonten kopi jahe. Halo Pak Yoga. Gilar laras soalnya Liminho gak ready. Men, tak kei waktu seminggu garap ana kopi jahe ya. Tanggal 1 berarti kudu wis ready kopi jahe. Usum udan iki sing laris kopi jahe kanggo sing sepo-sepo nggih. Monggo terkonjo apa ki ready iki? Mani nek no no. Jenenge sok jiwan tutuk selae.
apa nek mbok kandhani nek iki jenenge Retno Semekar. Maksudnya iki adimu iki goleki awakmu. Oh, goleki aku. Yo, aku iso. Apa njaluk sangu? Aku kok piye lho, lho ora ya? Ora, Le. Lah iki arep bocah apa? Aku ki ndek bengi ngimpi lho, Le. Ngimpi aku ki ndek bojo. Jadi awakmu golek kakangmu iki arep pondok nek mau bengi iki ngipi. Biasane ngipi di bojo iki anu dibuka kula ngono kae yo lho. Cokot tulung. Lah, cokot tulung iki nek ape ndek bojo, lah nek biasane ape pegatan piye? Cokot kire. Bocah cilik kok ngipi ndek bojo. Iki mesti ulang-ulangan. Sadurunge turu mesti mbok ulang. Adimu umur piro? 12 tahun. 15 tahun iki ndak wis kaya bojo, wong Dita 14 tahun wis duwe bojo. Ngono. Ngene wis. Jagongan karo Kang Am aku pe ning mburi. Apa nendi lho, Le? Lah kok mbok kon kerangi omong aku kok. Aku paling yo krungu, Nduk. Nek kowe iki rasan-rasan karo aku. Kene, Jongo. Ambek Aku ndek bengi ki. ambek dinyet-nyet ngono lho. Wong karo dulure lanang kok. Ndek Aku ndek bengi iki ngimpi apa? lho, Kang. Aku ki duwe di bojo. Hus. Kowe iki ora wayahe ndek bojo. Lho tapi aku ki ya wis gede lho, Kang. Wis wayahe bojo. Ya wis ora dadi ngopo. Ngimpimu iki ngimpi apa, Nduk? Ngimpi dadi bojone Senopati Haryo Panular, Kang. Kowe iki nek omong aja anggo waton. Ora Kang temenan. Haryo Panulat iki Senopati Giripura. Lah iya Kang, tapi wong aku ngimpine kaya ngono lho, Kang. Lah wong perkara ngimpi ya ora apa-apa. Tapi wong aku wis gede lho, Kang, wis wayahe bojo, Kang. Iya, aku ngerti nek kowe iki wayahe ndek bojo. Nek ngene njaluk bojo aja Senopati Haryo Panulat. Nek kepengenku kuwi lho, Kang. Aku mau karo liyane pengene karo kuwi. Nduk, wong iki nyawa. Bapak iki wong kere. Kere pacukiling bale. Bale longan. Sing tegese saiki mangan sesuk sing dipangan ora enek. Nek kowe iki njaluk rabi karo Senopati Haryo Mulat. Opo kelakon? Ya pokoke sampeyan, Kang. Sing takon golekno ya pokoke mbok piye carane aku kepengene karo kuwi. Karo wong gedak kene lho ya iso. Emah Kang wong Yo ya akeh. emah kepengene karo sing kuwi sing gagah pideksa kok iso. Wong kene mbonggep ora gagah pideksa. Ya kurang, aku kepengene sing gedhe dhuwur Kang, gagah pideksa. Lah kene ngarep mang ya ana gedhe dhuwur, kok keprok nang kene mau. Ya gedhen Kang. Emah aku kepengene karo sing kuwi. Pengen karo Senopati Haryo Mulat tau.